Astina Maha Prabu Duryudana alon nangandika doh arine ingsun Warakudara den kapareng kene yang Sarawu Paduka Kanjeng Hyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Hyang Pandya Betari Durga. Ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning pone yang ing dandang mangure tampanana ya kula Duryudana. Lha pundi jimat Pandya Betari kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ate sengkuni tak tampa gadi lega leganing atiku. Ora liwat pangestu tampanana. Inggih kula tampi. Ndadosaken kagiat raos sing manahipun ingkang wayah ing Ngastina. Dene Paduka Kanjeng Hyang Permoni kepareng tedhak wonten negari Ngastina. Hyang kula nyuwun dawuh. Kados pundi pawartosipun anggen Paduka sampun kepareng udaneni dhateng panyuwunipun ingkang wayah ing Ngastina. Duryudana, tak ambali kang dadi pangendikaku marang sira kula putuku negara Ngastina. Yen ta dina samengko panyuwunmu ndak aturake marang Sang Hyang Jagat Girinataya Sang Hyang Jatimurti. Lan apa kang dadi panjalukmu dituruti Sang Hyang Bathara Guru? Dina samengko Sang Hyang Bathara Guru wis putusan kalawan Hyang Kula Narada. Ya kuwi nimbali kalawan Puntadewa supaya timbali munggah ning kayiwangan. Wondene wigatine Puntadewa bakal diluputake merga nganggo asma Puntadewa sarta nganggo gegelung keling. Diarani yen to Puntadewa ora bakal bisa selak meneh. Puntadewa bakal manjing ana ing neraka ya maning ngancani karo gerangane ya kuwi Prabu Pandudewayana. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan bingah ingkang tanpa upami. Manahipun ingkang wayah ing Ngastina. Ning wanti-wanti ya kula kaya aja lali. Supe babakan menapa? Nalika semono kowe wis tau tate matur kelawan aku yen to aku ngudaneni panyuwunmu. Kudu tetep marang apa yang mbok ucapake marang ngersane yang wing dandang mangure. Yen to besok ana ing jroning Bratayuda upama kowe kapuping rana Madyalaga, besok upama wis entek umurmu tegese wis entek tulising Duryudana ning jagat. Ragamu dadi panganing para baju barat, sukmamu dadi balaning Betari Durga ing dandang mangure lho, Nggir. Pawan wonten dawuh Dasundi. Pun disaguri mawon. Wong mati niku sesuk krasa napa? Perkara swarga apa neraka niku wong urip niku ora iso ngarani, dijangka-jangka kaya ngapa. Wis tumindak apik ning kala mangsa sok kejeglong dadi sarana nggone nyemplung neraka. Tumrap kula neraka le swarga niku rasa digagas. Panjenengan sampun kirang menapa mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda wonten negari Ngastina. Derajat pangkat boten kirang bebasan Nalindra Sugih Banda Bandu. Sugih Banda Nalindra ingkang Sugih Brana Picis, Sugih Bandu Paduka menika Nalindra ingkang Aba Balaraja. Sinembah dening para Nalindra sak jagat. Kasuwargan sampun ngrinegem wonten ing asta Paduka nalika sugeng wonten ing alam padhang.
perkawis benjang panjenengan mapan wonten ing neraka menika tumrap kula nuwun sewu menika petanganipun benjang menawi sampun seda kemawon nggih. Nggih. Menawi kula mekaten Pandya Betari. Piye kula Duryudana? Sineksen jagat saisinipun menawi Pandhawa saestu pejah wonten ing Kayangan Suralaya. Pejahipun Duryudana benjang sukma kula dados balanipun Pandya Betari Durga. Ragane Duryudana menggo bancaan para baju barat. Patobat dagat nekseni lho nggih Duryudana.